Jajal nyambung, nyambung. Eh. Wes. Lah, dan masak nih. Oh, Lah, ayo tak kebablasan toh. Lah, kebablasan. Nah. tak omongi to iki. Tuh, Malah genduk. ndak golekno obat toh. Wis iki ya. Iki apa? Ndas. Ndak golekno. Las, nah. Yo, nah. Yo. Oh, tandur pari jebul tukule malah rezeki. Tak tandur pari, Tukule malah rezeki, Mas. tukule malah Rezeki. rezeki. Iki biasa tak tandur pari jebul tukule malah suket tegesipun apa? Malah ora nampa rezeki panenipun. Dadi nek tukul suketeke iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, tak tandur pari tukule rezeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu tak Ora lembur. pinter, ora mungkin ditanggap mati wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas. Iya ta, Le. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom Bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah, sangke krepe teng mriki ben rene mesti dandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to. Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten iki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat iso Mas. ngono. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek ale anti Nggih, biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. niki Pak niki sedaya niki ming krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma. Amin. Pripun cobi panjenengan? Aku ya ira sakmene piyai kok ora. Penonton mriki niku nyenengke Mas, mesti sami lenggah sayek saeka kapti kados ngeten. Iki nandhake gedhe tata kramane. Kene iki nek Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni. leresipun ngoten. Enek tontonan ramene kaya ngeten, wayang seneng, Iya. dagelan seneng, sinden seneng, kabeh seneng, sing nanggap tok arang-arang ngene iki. Kok ngono Ya ta? lho, dadi siji teng desa, Pak. Oh iya. Yayi mriki mboten sombong. Sik ta. Kowe rene marang kok kanca. Nggih. Kancamu ki sane wong donga apa? Panjenengan pun kok mung merem-merem karo. boten niki pancen kula damel ngeten, Mas. Wow. Niki nyala wedi, bocah niki yen ketoke meneng, penjanmatke, roh-roh turu. Ketarane meneng tapi jane urip. Nggih, oh niki Pak Tom Bayaki. Niku yen mboten niki mboten marem, Pak. Ya kudu nek bocah iki. Loh, Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat niki kok. Wes terus berono lek ngono iki. Loh, tumbal dagelan, ngono lho. Dagelan tumbal ki ora bak elek lho, Pak. Tumbal niku sokole ya tumbal. Ora tegese kuwi ya di keluwian apa mung syukur. Niki gadah keluwian, saking luwe niki ra iso mingkem lho. Keluwiyane niku tok. Ora iso. Keluwian apa luwian? Ayo coba monggo to. Nek keluwian ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwean ki rak gampang njaluk mangan. Leres. Menika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho, sik le. Aja sembrono tembung. Lha nggih, nek bathok bolu isi madu disawang saka njabane elek, ning jero ning gilani. Kowe omong apa to Mas? Pisane kok kaya Piye to iki? plecak-plecek wong biyen iki. Lho, niki ketoke guyu Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sajroning esem niku enten apa? Tak jenenge semene. Sajroning esem niku ming pamer untune anyar niki lho. Untune anyar. Untune anyar.
pirsa kok pripun to. Kajen. Lho, kajen lan ora ki arep nguyuh to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane Nggih, nek. nggih. Pangapunten Mas Sun. Ya. Menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune Kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya piye? Kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso 18 tahun to. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Urung penak mesti mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Yen yen rekasamu karo rekoso kali panjenengan newer-newer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Trimo. gedhe. Apa Nggih. terus aku lek duit akeh lho, Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandengan mbiyen apa ya aja kluduk? Mas kula niki to. Gandengan mbiyen to. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arepa digolekne gandengan apik kaya ngopo? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundur. Mbok cobi panjenengan dangu Kepiye wartane aja kluduk? sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Gumun aku. Pirang-pirang dina ora nyaman kok gayamu kok beda. Pripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Loh, aku suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. ampun. Cukup. Kap. Yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep masa omong mangsawi ngono. Heh, Aku terus omong apa? aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Oke, Mas. Piye? Saya seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu golek dadan dipindah ning tengah rika kota niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sakniki ning tengah rika rada ombo. Nggih. Jedinge ya dhewe ombo sing biasane lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan. Heeh. Sakniki dhewe ombo ngene suket-suket rika sakniki. Matane suket-suketan ayo tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Lah iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagdal iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Masun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek ini lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pengen pirsa. Dek ini lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki. Lah kok geweger karo bojoku lho. Lah wong asmane bagus, Akhir. piyayine yo wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Lho, yo bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki yo ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki yo mingsle kok. Mingsle Akhir- lambemu mingsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayaki Wati. Aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arep
Tom Bayaki arep laki dan perempuan itu emansipasi Oke, sama Jero aja. kowe asmu ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah, apa? bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Lah Sampeyan iya ki tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Eh, ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Demong kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean. Mendu kowe gitu. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca Tom. tegese. Demong jeneng kok ngengkel iki. Grekel tak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten nopo? Usus. enek apa? Aduh, Masya Allah. Miki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglegake Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilekane ngono linggo dhewe dilekane iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya ndalang no. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Jadi, Pak. lah kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah iki. Pak Tom, weh, jas Jas Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak awas jenenge penonton yang bengok. Lha maling kecekel kaya. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok, itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya. No. Sampeyan ki diomongi malah Pe, tingkat bingung lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai no. Tom kok. Tapi yo o. Kowe iki Ini lho. Langsung oh lho. Lho kuwi nek ora tulisane. Cengesan. Kuwi ngelirik rokok piye? Mas Luduk, Lah si rokok tak kei. piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah lha apa enek to? Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dilenggono. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah Blabak. Belabak ini ki, beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin. Ya ora? Nggih. Lho. Berarti wong Jawa ya. Mungkin lho, Bos. Oh. Wow. Ngomong itu. Kok oh ta, Bang. Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Loh, Bos. Lah, alhamdulillah. Kula niku yo M ya. nggih, Tom saya. Berat. Bah. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabane. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Ah. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe ya. Lho ora lho. Kok kaya kula ya. Kowe ora Loh, bahagia. bahagia no, Bos. Mas, iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, Mbok, tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dengi dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Loh, Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arpa. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Mm-mm. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis.
Lah iya kowe rada budang apa? Diomong kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Weh, Piye to iki? tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. masa kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah emas. Emas berarti. Lah lah bener. nggih, plane bojoku njaluk emas aku meneng. Karena diam Adalah emas. Oh, bocah iki majenun gitu iki. Mas. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya, Nggih. kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masyaallah. Bojomu. iya lho, harus bahagia Lah bojoku. kamu kok ndase cilik. Loh, dadi ya. Masamu orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Iki lho, Bos. Gelang niku nggih, Nggih. kula tukokne nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang niku ngantek kolengen. mulya kuwi. Lho, iya lho. Ali-ali Ali-ali ngantek driji sikil Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi ngrembel. Iya. kuwi mergo kesuksesan Lho, nggih lho. leh mung kelawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah, sa- Payumu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Nggon Di gelang ngantek kolengen. nggon lengen bek Sak pelek gulune. kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone masalah ya. Loh, Untu, Pak. Untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi apik kuwi apik. Jos yo. Eh, Dadi bojoku sing yang ngrisu lho, nek plengah-plengah ngene. Pamer tanggane. lah ditikoki ya apik. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. tek guyu nek ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? ya mek guyu tok. Bojoku iki. Lah kok guyang-guyu? Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku bingung yo. Iki non sewu lho, Repal Mas. lho, Mbak. Ba to, Nggih. sing nek teruse to. Sik nene lagi Wis sik eling eling. to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Cepet, Nek. Loh, iya. Mergo penak. Penak, penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun kene telu, Bos. Kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. kun tel. Loh, iya no, Bos. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener bener. Kuntul, Pak. Jakrek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae lagi. Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho, Kun sing angka loro sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi nggawa lampu. Nggawa lampu, Eh, padang eh, madangi eh, jagat. eh, eh. Kun Cengeng, sing cengengan. Sabar. Ojo geger sih. Rumahnya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, Lah iya, nggih. Kun sing ngangklang jagat menika kuntul. Kun sing kun telu, Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggo Menika paken. kundangan. elek. Mulai mesti nggawa berkat. papat enek. Napa enten? Kuculuk. Kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing dia tak tidak paham. Kuntul iki lho. Tambah diisi. Kuntul iki lek diwaca cara biyen Lekok. kuntul. Gah, Lek ya, cara waca tulisan biyen. Enggak, kok saru-saru mau. Koton dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. blok suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Lagi pun gak kok seto nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep bendinto bendino. Bendino ora kok bembinti to. Karepe muli bendinten karo bendino. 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 Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah
Bayaki. Tombayaki menika ngadhep nggih menika kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TPK. Berarti ki wotengenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang Belajari kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora iki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono niku. Alif kasro i ngono kae. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Bos. Alif doma u. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, iya, Bos. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah! Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif jelas. ya. Seno, Terus sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Mas? Sampean ki dalang kemelinti mek jenengan. Mas, Masun ki nek kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundong. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ya. Cek to, Mas. Ning dinding kon mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Nah ngono lho acara curacet. Rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jalan madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asli arep maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ayo. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki ngajeni aku. nggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. kluthuk ki diajeni yo ora ngerti Lah ngajeni yo ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye? Yo tata wacana. Kok tata wacana mbahmu iki kok iso. Tawacan. Enten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok Ya. kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oke no. So, Pareane ora kowe? iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh. Lapangan kuwi sing delok uwak kae. Alhamdulillah. Madhep rono kabeh kok. Mergo goleki kancane. Muyuh tiba. Oh iya. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ora nyawang rono-rono. Dulur ku tok niku. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau niku. Ya, Iso ora? so. Kepiye, Mas? Ngono yo kene yang sing madhep kidul. Enten. Ya. Yogane sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndi mu. Kita banci tok ngono. Ya ora kok iso. Tapi padang rembulan. Rembulane bunder-bunder seser. Adikku jadi sehat. Yen pengen urip lumayan, salatmu kudu sing bener. Ya, tipe sak. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah padang rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho kowe iki. Piye to iki kok Kowe menenge? tak gajul nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulane tanggal 1 iki parian lho. Oh, alah. Lah kok tok menenge te piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Kurang iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwok, kowe aja cengengesan kok. Dijak Ya, selawat kok iso. Mek burine masalah. Kok
kok iso. Keoke ora cengengesan, ngono lho. Tok, Mas. kowe tak gajule. Siap. Ayo gajulo to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Iya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus sakit kiwa. Kenyeh. Bisa sa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Ya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora klitisan. Lah ya aku piye aku piye. Lho, entenono aku sik. Wis teko lu dinteni nyambut jeneng iki. Maksudnya ki aku sik sampean engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye. Loh, engko kok iso. Ya, Mas. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek nggon nembange kok iso. Kowe Jaringko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampe gedel ya. aku terus sampe Aku terus ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti leh kuloro Saryawan pirang-pirang. oh saryawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing merongos aku. Terus Ngileran kowe. ayo. Ayo kiwa sik terus Ayo tengen. langsung ayo. Ora Aku sih. Aku sik lho. Aku sih. Pak. Jenengake mangkel mawon. Sampean melu ye? Eh? Melu. Ora melu Kok aku. penjenengan Sing kok padang penjenengan. tok, padang tok. Padang rembulan tanggal 1. Nadane bro. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sampean rungokne tintingane lho. Eh, Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Sepira? pa Pa. ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa pa. Lho cocok no lho kok iso. Ayo, jajak sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal-tanggal 1. Kula jok kluthuk ngaturaken matur suwun patok bae haki. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodho. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Iye iki lho. Kacoy. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok kangen mokon ngapal sih. Repote yen dadi lurah. Kuwi omong ngono lho ora dadak-dadak ni mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas. Profesional. Ngono lho. Kowe Ora kok dadak. Tulisan nggih buku pelawak Apa kuno. iki? Repote yen dadi lurah
Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Perangkat kabeh melu. Insya, Repote yen kami tuwa. insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan, Ayo. Repote yen dadi bayan. ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sandalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Nonton wangel grup jod. Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jeng, penonton. Oh, Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Wis sak tulisan. Repote yen dadi bakul. Bakul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Bakal mah katang cukup komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo. Aku cak-cek kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis bodisi iki mau. Ayo, iki dhisik. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah, salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sugandra. Subuh duhur ngasar magrib ngisa ora bakal bolong. Bisa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki. Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masya layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal lho nganggur sujud ini mau banter. Aku lu sembayang kurang wektu. Oke. Ini nganti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek Siap. coba ya. Kae. Situ Mas. Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak.
Getut-getut. Nada Kurang kusuk. kayaku. Ada, betul. Nggih, nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku harus bayar. Jih, jih. Ya aku miyuti mulang aku cacak. Ngaten. Kira ngerti, Masun ki leh nek mejang Mas Kluthuk. Nggih. Mas Kluthuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi Mas. Hmm. Kok Ngono Mas. ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku kita lusa jatah Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kayak sudah? sinden iki kok nomor Pundi? loro ya. Nggih, nggih. Oh, nggih. Siap, Oh, siap, Mbak niki, Mbak. Sinten Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik iya iya iya. Haus, haus. Ya, ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Itu manggelan coba, yuk. Kene. Sepote apa? Loh, kene. Cepada nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja banter dadi kongkon ya sing temen la apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata Iki lho Mas Lutuk. Nggih, nggih, nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat, Sing halus, sehat. Nggih. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Ming muntak mantuk tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Pyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari ki to, Mbak? Nggih, betul. Pangapunten. Nggih. Mas Jo Kluthuk menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jajal jambung, jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning berita cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Belum. Ngono. Niki sing nyindir kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Wah, ora turu omah telung dina kula, Pak. Kok bojomu cemburuan. Kok ora cemburu aku Weh, nyusul. Mas, marai dalam pengalaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung bojone dambung ngene ya. Nggih, nggih. Aku malah mulai ya karo bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Loh, iso. ora ora lho tenan Mas Sur. Gak iso Loh, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sinding cuk ngene. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kei 500. Yo mesakne bojomu karo sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Nang iki bojoku ya meling neh. Heh, kei 1 juta ke. Pesakne ke. Masalah puluh Tahun momen. 1 juta, Bos. Loh, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki jambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. Bang, nyanyi, Bang. Tembang. Iya, mosok Ora. matun. Tembang apa? Diaturke gerajakan. Bisa wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, duit. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Srihuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung sing pundhut Srihuning. Gerajakan, gerajakan, Jajal karo bawa jale. Hmm. gerajakan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengan, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono. Kembang nayut. Monggo, piye. Gerajakan dajalan cek. Lah kene iki Gak kocok. jajan. Ijuan. Ijuan, ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinden ki latah, aku susah nek pas karo garwane lek pengin iki lho. Nah, ya. Lanjut bolak-balik terus. Ya. Radat. Oh, alah Oh, ya. alah. Gerakan Katakan
Banyuwangi. Oh, sidane gendeng itu ya. Lah wong ora gawe set kok iso. Aku ya apa itu. Ya ampun, ya ampun. Yo. Tengah ya. Ayo cepet sak pinten. Jahe aja sembrono ya. Kembiang. Ya aja ganggu nduk Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita enak semampir. Nyambut gawe aja guyon. Ayo, penek kok ngomah arep nyapa sih? Ngono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Kelani anake Kan sapa? yogane Romo. Ngono karo yogane. Karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset iki. Ayo coba. Mambias mayon. Weh, Alik! iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu. Lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Lek gak penting ndak krungu apa-apa. Gandeng belian diangan. Sik krungu lho, Tuk. Golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Ayo Duk, kene Duk. Kita sing krungu kelan iku. Enggak. Nyerang Yai. Ben tak krungu tadi. Iya. Enggak iso. Ndase mau kayak iku. Lah apa mbok helmi iki lho. Ben tak krungu. Iki wis tertib dalam Ora nek polisi ane harus nek tilangan. Nek Delok wayang polisi. Noswan toro. Aduh, aku jelek ngono kaget. Sinten ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Lah masa ngene kok. Kurang diapa. Lah mak jelek ngono Jelek ki lain Karo jengleng Mas. pikiranku iki teko. Gleng. Oh lah nek mak deleng iki pikirane kok kono-kono. Sikira ngono kacau tak sumpet iya ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Enak loh Tirta Karnone jange. Ya. Nyarang Yai. Susu yuk malah. Oh gila tadi. Mari
gedang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jere tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tung ngono. Tung ngono lho. Es monggo sing ngesakne. Es tuh. Nyambung ngono. Ayo. Lawas. Ya, so. Nuswan. Nah. Sampeyan iki lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko tak kon nggawa kami tua lho, Bro. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. Ya wis kuwi mau. Bisa. Malah jagongan tak biacok nang. Ra. Gendeng. Bisa gending lho. Gendeng Banyuwangi mana? Pianyo wangi. Belambiangan wayahe. Merambai. Baliam biangan. Welo lalo. Lah iya, Asuh. tekan ngendi to? Aja takon Susah. Yuk. Tanah. Lah iya, Panas hutan. tanah endah. bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes Saya kira rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Gumelyare Taman taman Sari Tasi, yo, yo. Gelambiangan, gelambiangan, Gumelyare taman Sari Nuswantara gelambiangan, Pelambiangan Gumelari Taman Sari Langsung dadekke Rajakan. gerajakan ya. Siap. Sikat Ah. Ayo Mas Rudu. Kidung Manggala Indonesia. Rajakan Banyuwangi Raino
sirang Matur suwun. Nggih, nggih. Dan pokoke Mbak, Wis diaturke gerajakan ya, Le. leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana apa mundhut meneh? Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki. Iki Mas Gendul. Sinten, Bos? Sinten, Bos? Nomor loro. Oh, niki, Vicky. Iki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, kok ngedot barang sih, Mas? Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng wong tanggoku ganteng-ganteng Bapak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan Oh, lah, sawabe. gitu. Ya, kamplah kene kok kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kos Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Nggih. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok budheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu wonten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo Piye, kuwi kene hulu tok. Aku kok ora tau ro. Kok sik lutok piye to kek? Tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo lutok ku lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, terus Nggih. dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Eh, Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndletek kok ndi. Bareng tangi yo tup rambut tok sing. lho. Malah koyo kucing anggura. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo Nggih, ya. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang coba. kangen. Dodol ki, Ayo dodol ki. napa? Iya, dodol mboten, Bos? Heh? Langsung napa? Langsung ora Oh. masalah. Nggih, nggih, wonten yo paranggone. Wayah wengi. Dan krimis ora wis. Dodol. Apa? Saya kira latah. Ya, Kula mboten latah kok, Mas. Oh, sikilmu Kok jebot. gaya-gayane apik. Iki Apa awake. kae gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Tenan. Dulu juara fashion show ya? jualan biyen. Iya. Coba, sampai dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi fashion Nggih. show. Mas kibot-kibot. No. Ora anu. Lah yo iki nan tapi bosas. Iya. Aku suka, aku suka, aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajensin. Ayo, ayo. Asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu, Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Pripun, Mas? Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Kayak ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok bagus ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. biasa. Ngono eng. Nggih, pripun? Yo. Pam. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Jalaluddin MC Beken. Aku suka
Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enak blenge ya. Wah, iya, Betul, iya. Mas. Oh. Nggih, nggih, nggih. Berarti enak mak blem. Terus, Mas. Nggih. Pem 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 dua kapak. Oh, oh, Lah, ya tak kebablasan toh. Lah, kebablasan. Eh, sumpah Sik. Tak omong, tak Tuk, omong. dah, tuk, Sik, gak tak omong sik. tak obah itu. Tak omongi to iki. Tuk, Malah genduk-genduk. Ayo, ndak golekno obat toh. wis iki ya. Iki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Iso malah. Ngene iki aja diobati iman-iman. Piye to iki ndak obat iki lho. Iman-iman. Karepe ndok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Yo, nah. Yo. Lah ban mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbok kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini kira iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak omong iki. Bos isi bos. Karo kok sendiri iki. Nginang iki lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek krokok. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajali tembah kangen. Aja mbok terone nduk ngawur ae. Iso manut Mas kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. laki to. Pun sudah. Laki. Nah, Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah neh modele. Sudah. Terus kena asam urat barang ngono. Bareng wis sehat kok kemelinti nih tau. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing enak Dik. ya wengi. Jalaluddin. Sip. Si memeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok. Wedok kok Bener banter lho. Sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Layakno bathoke. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta. Nah, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka banter utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk dhewe sampeyan. Ngomong kok aku ngomong iki. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watuk. Bede mesakne. Aku Ya. watuk iki nyelani yo Nggih, mbok. nggih Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisini-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayah. Nggih. Si dene Masun kudu sing anu karakter sini. Vokalnya Vokalnya harus kuat ngarep kasih iki. banter. Ah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo, Pak. Wayah wengi utak krimis ra uwis banyu kantun hitis dadi saksi kono kenanis wong sing tak tresnani kuning
Jas. Sepote nganggo Sri Uning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Sri Uning dindangduke kur. Tintingane slendru. Yo, Sri Uning bos Ika Laku tresno Sabaya pati Marang raten gerak kaya Rasa jangan nandur pati Sehone jangan cerita Karwi tresno Kajangi pribadi Alhamdulillah. Marem to. Nih. diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono.
Nggih. Kutuk sapa ora? Oh, ya Mas Lutuk mawon. Kowe gampang donga to. Kek Mas. Ngoten. Pun Mas Lutuk mawon. Ya. Saged niku Siang Wirat. Nggih. Siang. Nggih. Iya. Siang. Ya kuwi lho. Iso aku mek siang kok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Yudi. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku